Ya, lho. Wah, lek durian. Langsung ngemek dhewe, guys. Oh, nggih, nggih. Ngemek dhewe. Lagi je durian ni. Oh iya, dengar koma. Dah ada apa? Cepat berarti ek burung itu. Lihat itu. Koma je, iki lampu. Dah ya penak neng ya. Iki lampu, iki lampu ini hilang je. Capek tu deh ni. Lek durian. Langsung ngemek dhewe US. Oke, oke. Ngemek dhewe. Iku padha mlungker kabeh iki lho. Nung gepeng kok sirae ngene iki. Nah, nek sing apik ngene iki Bang ya, sret ngene. Nah. Ya apik. Kak gepeng ngono. Berarti pemilihan gak kepilih iki. Apa? Aku nek wis kena utang di aku wis gak wani. Gak wani ngedol sih. Tenang, jujur ae. Tapi nek urung kena hujan. Kayak kemarau wing nak nih bojoku. Break down my walls, you know you got me standing.